Hmm, Nyamuke akeh. Beh, sik leren iki. Leren le syuting drama dapukan dadi tukang ngarit. Apa lek tukang ngarit ngono kae jenenge Damar Wulan yo lek lanang, lek wedok ngono terus sapa terusan ngene iki lek wedok. Lek lanang Damar Wulan, lek wedok ngono terus sapa? Sik leren tapi kuwesel iki mengke. Mengke urung tak bongkoki. Jan lempoh tenan. Nyambut gawe dadi tukang ngarit ngene iki. Ngene iki engko senenge yo lek wis tekan ngomah. Suket terus dipakakne open-open ngono kae nyawang open-open mangan ngono kae jan marem. Tapi lek sik nang alas ngene iki jan weh sik kesel-kesele ngene iki. Tapi ya tetep semangat. Nyambut gawe apa iki kuncine siji semangat nek guran iki kuwi. Lek awake melakukan pekerjaan dengan semangat wis to. Rekoso kaya apa ra krasa. Asile titik ritak tetep bersyukur karena ya kuwi mang awake dhewe duwe semangat, semangat hidup, semangat kerja. Ngono kuwi kuncine. Kunciku lho aku tak omongne aku. Kunciku, kunci hidupku adalah semangat. Ngono. Kae deloken. Alase kok ngono kae. Iki nang perhutani bolo. Aku nang perhutani iki ndak nang perkebunan teh. Nang perhutani golek rambanan. Wis oleh sak bongkok. Wis ya tak bongkokane gek mulih marai wis arepe udan iki.